Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadirin hadirat jemaah sedaya kemawon, estu ingkang kula dongaaken mugi tansah sehat wal afiat nggih. Mugi tansah dipun tresnani Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi benjang mlebet swarga sedaya. Kita lajengaken kajian kita malam Selasa wonten ing dalu punika. Saksampunipun wonten ing tenggang kala rumiyin, kita sampun ngaturaken pengantar kepripun caranipun milih ngaten nggih. Kala rumiyin sampun kita aturaken bilih wonten ing gesang kita menika kathah sanget pilihan, bahkan hidup adalah pilihan-pilihan. Jenengan wungu sare niku sampun wonten pilihan. Nggih. Ajeng langsung ten wingking ngengkrengke ceret napa buka renggong pados sarapan nggih. Niku. Nek lare-lare kita pilihan sing paling pokok bangun tidur ku terus mandi. Jenengan dalu niki nggih milih sare ten dalem napa tindak pengaosan niku nggih pilihan. Nggih. Nggih niki nggih enten milih pilihan jenengan bikak nggen plastik niku napa nggen piring. Dados estu gesang kita niku pilihan. Bahkan wonten pilihan ingkang ekstrim, ajeng berbuat baik atau berbuat yang tidak baik. Ngoten niku. Mila dalu punika kita lajengaken kepripun amrih kita menika mboten salah pilih. Ngoten ta nggih. Sebab menawi kita salah pilih mengkeh endingipun akhiripun gelo. Gelo niku nek basa Jawa setugel ala niku pun wastani gelo. Merga akhiripun mboten sae njuk wonten sesuatu sing ala mboten sae sehingga kecewa. Rumiyin kita gambaraken sepele niku. Menawi kita dihadapkan dening Allah diparingi nikmat rezeki wujud kacang kulit. Ning milih tanpa ilmu, mboten dipun pirsani namung dionceki di dahar. Giliran pikantuk ingkang lebetipun biru-biru ijo cemeng nika sik jamur. Kamangka mboten dipirsani. Menawi didahar pahit napa eco, Pak? Pahit. Nek kadung dipun dahar getun mboten? Getun. Ananging sak mangke nggih menapun kraos pahit yuk dilepeh. Niku contoh kecil salah dalam memilih. Menawi namung salah dalam memilih sesuatu yang sifatnya ringan-ringan saja, niku kekecewaannya tidak terlalu. Salah milih baju paling nggih gelo, sedelo. Mungkin nek tumbas melih jahitke melih ngoten nggih pun ilang gelon. Menawi salah memilih pasangan hidup, gelone sedelo napa dangu? Dangu. Arak dijolke tomboke urung siap. Pareng mboten nek dijolke. Mboten semudah nek ngijolke mendon apa lembu nggih. Menapa malih salah dalam memilih agama niki langkung getun gedung malih. Bahkan Allah ngendikaken getun gedungipun tetiang ingkang sampun sedo, kadung sedo ngoten. Niku kepengin dipun gesangaken malih saking getune.
Rabbir ji'uni la'ali a'malu sholihan fima taraktu. Ngoten niku. Allah, mbok iya kula diwangsulke malih ten alam donya. Kenging napa kok roh sing pun dipisah saking raga wonten alam barzah, anten alam kubur nyuwun diwangsulaken. La'ali a'malu sholihan supados kula saged beramal sholih. Fima taraktu ngagem napa ingkang kula tilar. Lah niku. Riyen anten pilihan. Arek bondoku tak nggo ngamal apa tak eman-eman ya. Ngoten niku. Enten to sing modele eman-eman. Nggih sedekah, nggih infak ning dadak mecahke. Nek mriki rak mboten. Sebab saking dalem pun pecah. Dados getun gedunge niku waktu dulu di dunia sempat memilih arek ngamal sholih apa enggak. Nah niku. Dados menapa ing Allah paringaken niku rak enten sik dereng dimaksimalke. Diparingi jabatan niku dereng tinggi amar ma'ruf nahi mungkar. Amargi Rasul paring dawuh kulukum ra'in, setiap kalian pemimpin. Wa mas'ulun an ra'iyati, dan akan ditanya tentang kepemimpinannya. Bapak-bapak niki dipertanyakan benjang bagaimana tentang istri dan anak. Ibu-ibu nggih akan dipertanyakan tanggung jawabnya bagaimana ingkang didik para putra wayah. Niki. Mila menawi wonten pilihan niki kesempatan kita memilih lan milih amrih mboten getun-geduwung ya ampun ngantos salah pilih. Niku. Anten melih getun-geduwungipun tetiang ingkang sampun sedo. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Wahai Tuhan, mbok iya jenengan undur kematianku barang sesaat fa asadaqa wa akun minas solihin. Aku akan sedekah dan aku akan menjadi orang yang sholih. Kala riyen dados suami belum sholih kadang salah. Kala riyen dados istri mboten sholihah tapi salahah. Kala riyen dados guru dereng sholih, dados murid dereng sholih, tesih cok nyontek. Kala riyen dados tangga dereng apian kalih tangga. Kala riyen dados niku. Getun gedunge ketika kita dihadapkan dengan pilihan kita salah dalam memilih. Jadi apapun maka akhirnya penyesalan. Mila dalu punika kita lajengaken pembahasanipun kepripun amrih kita mboten salah pilih sehingga kita mboten getun geduwung. Monggo kita awali pengajian menika kanthi maos surat Asy-Syams ayat 1 dumugi ayat 11 kagem samangke kita fahami sareng-sareng maknanipun lan kita pendet piwucal saking ayat-ayat menika. Allah niku maha benar, nggih. Termasuk firman-firmannya pasti benar. Allah seandainya berfirman boten mawi qasam, boten mawi sumpah niku sampun leres. Tapi wonten ayat-ayat ingkang kita waskala Allah bersumpah berkali-kali. Sampai 7 ayat isinya sumpah. Padahal tanpa sumpah Allah itu sudah maha benar, pasti benar. Dan kita sebagai orang mukmin harus yakin. Tapi kenapa kok Allah sampai dengan sumpah? Sampai berkali-kali. Kalau manusia bersumpah itu untuk meyakinkan lawan bicaranya agar yakin. Kalau ini kita aturakan contoh, sering kita aturakan contoh. Umpami onten pedet. Njuk kita pertanyakan harganya, piro kang pedetmu? Aro sampean 18 wae. 15 yo. Wah, langsung men yakin nek niki regane larang pakai sumpah. Mbok trimo lempoh wis dianyang 18. Sing lempoh sinten? Mbok trimo. Ya wis 15,5. Tenan yo. Iki dak agak umur 7 sasi mbok trimo lempoh. Wah. Wis diarepi 17. Zaman semono. Sing lempoh sinten? Mbok trimo.
Kadang sing ngadol sapi niku nggo meyakinkan lawan bicarane niku ngangge sumpah. Mbok trimo samber mledek. Mbok trimo lempoh, mbok trimo bisu. Padahal mboten bareng menungso niku sumpah ngangge selain Allah. Demi langit dan bumi aku bersumpah. Enggak boleh. Kalau bersumpah itu dengan nama Allah. Wallahi, tallahi, billahi. Nek bahasanipun kelor-elor demi Allah. Rasul nggih ngaten. Wallahi waladzi nafsi biyadihi. Demi Allah sing nyawaku ki ning astane Allah. Wah, ngoten niku untuk meyakinkan. Tapi Allah sesungguhnya tanpa bersumpah pun sudah meyakinkan orang mukmin. Nggih. Tapi kenapa di ayat tadi Allah bersumpah berkali-kali? Kalau Allah itu bersumpah dengan makhluk-makhluk yang istimewa. Wasyamsi, demi matahari. Srengenge nek bahasane ngriki. Niku dipakai sumpah untuk Allah karena srengenge niku istimewa. Niku umpami diitung ngangge watt ngoten srengenge niku padange pinten watt. Nek semanten niki madangke sak masjid, nek srengenge iso padang sak ngalam donya. Berarti niku pinten watt niku. Umpami bayar kayak bayar pinten. Nggih. Demi matahari dan sinarnya di waktu duha. Wal qamari, dan demi bulan idza talaha, apabila ia mengitari. Nek srengenge kalih bulan sinare terang pundi? Srengenge. Mila nanten piantun asmanipun Komarudin. Komariah niku wonge lembut. Nggih. Nenek Samsudin ini biasanya rada nek ngendika cetha jelas kadang nyelengit. Nah, srengenge niku rak padang jinglang kadang panas. Nggih. Niku asmane Samson apa Samsudin niku lembut. Nah niku kirang pas. Niki. Wan nahari idza jallaha, dan demi siang apabila menampakkannya. Nek siang niku napa-napa tampak nggih. Nggih, ajeng nandur napa kemawon. Nek kalau wau rak pun gremis to enjing wau. Ya niku. Nek awan niku napa-napa ketok. Enten kacang saklas ronglas kecer ya ketok. Karena Allah tampakkan di siang itu, karena siang itu kemudian tampak. Ini nek uwur kacang dalu ngeten niki nggih, mboten ketok. Nggih. Napa mle uwur kacang ijo. Wal laili idza yaghshaha, dan demi malam apabila telah menutupinya. Estunipun roti niku mboten ketinggal lho niku, Pak. Umpami niki mboten enten lampu nggih. Karena Allah sudah menyatakan demikian. Ketika malam gelap gulita maka hampir semua tertutup, tidak nampak. Nggih. Nek kirang pitados semua lampu dimatikan. Oke, jenengan padosi rotine jenengan rak make ical. Niku dipakai sumpah oleh Allah. Was samai, dan demi langit, wa ma banaha. Nggih. Dan pembinaannya atau pembangunannya. Nek jenengan bangun langit cagake pinten, Bu? Nggih. Sakit mboten? Mboten. Hanya Allah yang bisa menciptakan seperti itu. Dan oleh Allah dijadikan sumpah. Wal ardi wa ma tahaha, dan demi bumi dan penghamparannya, dihamparkan bumi seluas ini. Okay. Itu oleh Allah dipakai sumpah. Nah yang terakhir Allah bersumpah dengan nafs, dengan jiwa. Nah bahasanya yang bikin apa? Nyawa. Wa nafsiu, dan demi jiwa, wa ma sawaha, dan penyempurnaannya. Ternyata tidak hanya jiwa itu saja manusia diberikan cukup hanya dengan jiwa, tapi oleh Allah disempurnakan dengan banyak potensi yang ada di dalam yang melingkupi jiwa nih. Di dalam ada jiwanya, di luar ada raganya. Sing tampak nyawane napa ragane? Raga.
Terus Allah sempurnakan nyawa kita, ruh kita, jiwa kita dengan Allah berikan banyak potensi. Terus nyawane dikurungi angge raga. Dadi ragane niku ditempleki nyawa dienggo omah. Mengke nek nyawane niku pun lunga, ragane niku mengke rusak. Gitu. Nggih. Ini nek tesih nemplek ngeten iki rak awake dhewe tesih ketempelan nyawa niki. Mila tesih saged obah-obah. Nek pun dipindah ngoten nggih pun glinting nika. Jenengan pun mboten diparingi roti melih. Nggih. Lah ternyata Bapak Ibu, ten gen roh kita, ten gen nyawa kita niku Allah paringi banyak potensi. Sehingga wonten ayat salajengipun Allah ngendikaken fa'alhamaha, dan ia Allah ilhamkan kepada jiwa nggih, fujuraha wa taqwaha. Ada potensi fujur, ada potensi takwa. Dados ten nyawane awake dhewe niki ada dua kekuatan besar yang bisa tumbuh berkembang. Yang pertama fujur, fasik, jahat. Sedaya awakipun piyambak niki berpotensi dadi penjahat. Tapi juga di sisi lain wonten potensi takwaha, ketaatan. Dados kita menika dipun paringi kesempurnaan yang luar biasa. Saged jahat mirip-mirip iblis lah. Atau mungkin lebih parah. Kemudian kita juga bisa berpotensi taat takwa sebagaimana malaikat. Ngaten. Lah ten nyawane awake dhewe enten werni kalih niku. Sehingga sakmangke pundi ingkang berkembang, niku ingkang sakmangke yang akan mendominasi. Nek sik berkembang fujurnya, kejahatannya, kefasikannya, maka nanti orang itu kejahatan itu dianggap biasa. Ngapusi biasa, goroh biasa, menipu biasa. Kejahatan itu dianggap biasa, bahkan korupsi dianggap prestasi. Iso nggawe laporan palsu gek engko badhe niku prestasi. Bahkan cok cerita-cerita, wah aku mbiyen ki nek gur nyolong we ahli. Tapi juga manusia itu berpotensi bisa menjadi makhluk yang takwa, yang taat sekali. Niki. Nah, sakniki monggo kita kaji. Estunipun potensi yang Allah paringaken kagem kita supados nyawa kita niku sempurna, mboten namung potensi dasar fujur hawa takwaha, potensi jadi penjahat dan orang takwa, tapi Allah maringi fisik, maringi raga sing sempurna niki. Jenengan bandingke kalih makhluk sanesipun to. Kalih sapi ampuh pundi, Pak? Nek kita kalih sapi ampuh pundi? Sapi niku mboten gadah driji lho. Arek kowe upil ya rekoso. Arek nglebokke dombolahno sapi iki ya bingung. Nek kita niki luar biasa, napa-napa istimewa, jari jemari ditekuk saged. Niki dinggo nyoblos ndok datar saged, dinggo ngerauk sarimi saged, nggih meres saged. Dirapatke dinggo njukuk duduh ya iso. Lah nggih, coba sapi napa mendo judeg niku. Terus nggih enten ros-rosane gitu. Kayak gulune ya iso nggo nengok luar biasa, bahkan iso diubengke. Luar biasa manusia nih. Dari sisi fisiknya niku. Ke irunge nggih apik marep mudhun. Nah nggih. Kayak drijine nggih pun diukur. Irunge ora kaya balung misalkan. Coba nek enten balunge. Jadi manusia itu luar biasa, diberikan potensi dasar yang bagus, fisiknya bagus. Kita nggih bentuke paling wangun to menungsa niku. Coba nek jenengan pirsane kethek niku ora gek wulune sak nggon-nggon. Nggih. Niku. Kita diberi fisik, malaikat tidak, iblis tidak. Hewan Pak diberi fisik, iya, tapi hewan nggak diberi akal.
Cobi nek kewan niku enten akale, paling nek dingjak mluku to sapine mandek gentenan Kang. Gur diakali aku kon geret. Ora ngrasakno kowe sing geret aku sik nyurung. Nggih. Nek sapi sakit nggih mluku wonten jak-jak enten her enten giyo-giyo. Nek saiki pun mboten enten nggih ngoten niki. Ya wis anggo traktor nggih arek giyo-giyo kepiye. Nek jaman kula cilik niku ora wonten jak-jak her-her giyo-giyo. Niku bahasane sapi nek lare-lare saniki ora damang. Kemudian dibanding yang makhluk yang lain, napa meneh tumbuhan, kita ini sempurna sekali. Kita enten nafsunipun, malaikat gak ada nafsu. Nggih. Tapi kalau malaikat enten nafsune. Nggih. Kang catatan amale aku tak njukuk rotine. Ora, wis tugasmu ya tugasmu. Mboten enten saya jalan-jalan ngaten niku. Sing khusus nyata sing sae nggih sing sae, sing mboten sae nggih mboten sae, mboten ada rebutan. Terus manusia oleh Allah diberi akal pikiran, ini yang luar biasa. Potensi yang luar biasa. Terus komplit. Manusia itu ada fisiknya, ada ruhnya, gitu. Enten nafsune, enten akale, enten hati nuranine. Nggih, komplit sekali manusia itu. Mila ketika sedaya potensi niku kita ginakaken saged kagem milih sing boten salah pilih sehingga mboten enten istilah getun-geduwung. Ananging menawi kita diparingi potensi akal pikiran, diparingi hati nurani, diparingi panca indera untuk memahami hidayah Allah lewat Quran hadis, kok mboten dipun ginakaken, kita namung memperturutkan nafsu, bisa jadi kita akhiripun salah pilih. Mila saking menika sepindah malih monggo sareng-sareng kita cermati kepripun amrih kita dalam memilih mboten salah pilih. Cobi kula damel contoh. Nek umpami niki jamu pahitan, niki sirup. Nah, kinten-kinten nek jenengan tebak kula milih sing sirup sing kathah pemanise, pengawete, napa pilih jamu pahitan? Kinten-kinten. Oh kan. Sak jamaah we beda pendapat mentah sak kabupaten. Umpami kula milih jamu pahitane. Pertanyaannya, estunipun sing milih niku napa nih? Napa tangan kula sing mendhet jamu pahitane, napa mripat kula sing ngawasi, napa ilat kula sing ajeng nampa ngrasake? Napa wetenge sing ajeng ngolah? Napa pikirane sing mikir regane? Napa pikirane sing mikir manfaate? Napa nafsune? Nek sing cetha wela-welane sing mendhet tangane to. Tak jamu pahitan wae ngoten niku. Engko nek sirup ki saiki ya seger gek seripit piar, ning sesuk sariawan. Nggih, nek ming tangan to manut. Cobi, nek enten pilihan, apik nyolong apa sedekah ya. Ngoten niku. Nek tangan niki rak ming manut, dijak nyolong ya gelem, dijak sedekah ya manut. Menawi tangan niki salah pilih, kleru sik nyolong, niku sing salah tangane. Napa mripate sik namatke barang sik dicolong niku? Napa nafsune, napa pikirane, napa nyawane sik ten jero mriku. Lho kan beda-beda meleh. Enten pikirane, enten nafsune. Baik Bapak Ibu yang Allah mulyakaken. Niki penting akhiripun sebab nek ngantek salah pilih niki getun. Napa meleh bab sing paling napa nggih menentukan benjang ten akhirat swarga apa neraka niku nek ngantos salah anggen kita milih niku getun geduwung kamangka kesempatan hidup nggih ming ten mriki niki benjang pun mboten enten hidup melih karena hidup selamanya yang tidak akan pernah mati lagi niki estunipun Bapak Ibu yang Allah mulyakaken kita menika
menungso menika awal-awal riyen dalam penciptaannya niku mboten enten pilihan, purun mboten purun tetep kudu taat Gusti Allah. Sebab Allah sing ngatur niki kepripun piyambakipun menungso niku saged slamet donya akhirat niku Allah sampun menentukan. Jenengan saged pirsani ten surat Al-A'raf ayat 170 kalih. Nggih. Allah ngendika wa id akhadha rabbuka mim bani adama min zuhurihim. Jadi Allah menyatakan wa id akhadha rabbuka mim bani adama, dan tatkala Allah Tuhanmu mengambil mim bani adama dari anak keturunan Adam min zuhurihim dari tulang sulbi. Nek zuhur niku nek bahasane mriki boyok. Keturunan Adam itu Allah ambil dari tulang sulbi, dzurriyyatahum, keturunannya itu, wa ashhadahum, dan Allah mengambil persaksian. Nek bahasane kelor lor dijanji. Nah, dijanji. Sadurunge dadi menungso niku roh niku dijanji riyin, diambil sumpahnya. Wa ashhadahum, dan Allah mengambil persaksian dari mereka ala anfusihim, atas jiwa mereka. Alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Tuhanmu? Qalu bala syahidna, maka roh tadi menjawab, qalu, mereka mengatakan bala syahidna, ya kami bersumpah. Dados riyin awake dhewe sakderenge ten donya niku rak ten alam roh, sakderenge ditiupke ten nggen orok calon bayi sing calon menungso niku dijanji riyin. Apa kowe gelem ngakoni nek aku iki Gustimu? Alastu bi rabbikum, apakah aku ini Rabbmu? Apakah kamu mau mengakui? Apakah kamu mau berjanji bahwa aku ini Rabbmu? Sik nyipta, sik ngatur, sik nentokke akhir. Yang penentu akhirnya nanti adalah Allah. Maka roh itu menjawab, qalu bala syahidna, ya siap, kami bersumpah akan mempertuhankan engkau wahai Allah. Nek dibahasakan ngeten iki. Nggih, nderek dawuh. Dados kita riyin dek dereng metu ten alam donya niku pun disumpah riyin supados taat ngarsanipun Gusti Allah. Niku sedaya pun sumpah prastya, sedaya pun sumpah siap taat. Nggih. Tapi kenapa kemudian di dunia kadang manusia menjadi tidak taat? Ken salat mboten salat, ken ngaji milih nonton TV, kon infak awel, kon poso gemang, kon umroh malah trimo nututi pekarangan sampinge. Lagi niku, kenapa kok bisa seperti itu? Padahal dulu perjanjiannya tidak. Dulu itu sebelum kita menjadi manusia dijanjiin, apa kowe gelem taat karo Gusti Allah, nganggep aku ki Gustimu? Ya, siap. Ngoten pun diring-diring. Lagi ini enten ngalam donya kok enten sing malik grembyang. Nek iki rak mboten enten. Nggih. Saking wajah-wajahipun niku wajah-wajah taid. Karena potensi yang tadi Allah berikan, kemudian dalam mengembangkan potensi itu salah, yang dikembangkan yang fujurnya. Kenapa yang berkembang fujurnya, jahatnya, fasiknya? Ya karena manusia diberi potensi, ada ketaatan, ada kefasikan. Dan diberi potensi akal pikiran, hati nurani, tapi juga diberikan nafsu. Nafsu pun ada yang bermacam-macam. Enten lawamah. Nek simbok riyen ngendika aluamah. Jane wis warek ning isih pengin tanduk tekne rada cocok lawuhe. Enten mboten ngoten niku? Niku jenenge aluamah. Gandeng nyambel walang ngono. Jane wis warek. Ning gandeng segone pulen gak anget ngono. Nah niku. Jane pun duwe sapi pedet ning tuku meneh, enten mboten? Jane pun gadah poman ning tuku poman meneh. Jane pun gadah montor ning lirik montor meneh. Jane pun duwe ali-ali ning dadak batin gelang barang. Napa nggih enten niku? Niku. Nah, lawamah
Nek bahasane simbok riyen aluama. Niku nek dituruti iku mboten entek-entek. Wong nek duwe emas sak tomblok kowe pengen 2 tomblok. Duwe sertifikat loro ki pengen 3. Nggih, umpama wis duwe mobil, ge enten door prize kowe milih dikai duit apa mobil. Nek duit gur sak yuta, nek mobil anyar. Pilih duit napa mobil? Kamangka pun kagungan. Lah berarti niku. Nah niku. Nek nuruti nafsu sik niku ngoten. Kayak mengke pilihane niku dadi beda. Adzan apa nunggu warung? Adzan pun nunggu warung, adzan gek salat pun nunggu warung. Nah, niku pilihan. Gandeng nafsune aja-aja salat ki seprapat. Kuwi dono nek kepayon wong 5, kuwi badhemu kira-kira 50. Nah, wis anggo hitungan. Lah nggih niku. Mila kemudian pilihan salah. Akhirnya adzan yo men. Allah ya pirsa nek aku agak sibuk. Lah. Akhirnya tetap deku-deku nunggu warung. Nggih. Jadi nek sedo getun gak jaluk bali muli ya Allah kula riyen klentu pilihan. Donge salat jamaah malah ten wono. Gandeng liyane iki kek do uwur kek do gayeng udan niku kek diadani barang ya. Jadi apa yang mempengaruhi seseorang salah dalam memilih diantaranya nafsunya. Enten nafsu namanya amarah bisu. Nek bahasane ngriki amarah niku dadi marah. Jane amarah bisu. Nafsu sing icuk-icuk ajan-ajan marang bab sing elek. Dadi nek marah, muring niku akhire elek. Mboten enten wong muring gak akhire apik niku. Sampai Rasul wanti-wanti, la taghdab walakal jannah. Aja gampang muring, mesti awakmu dijamin mlebu swarga. Lho penak lho. Nek ora nuruti nafsune sik hobi muring. Ning ra enten daerah tertentu niku sik muring kaya ngombe obat esuk awan sore. Esuk-esuk tangi turu ya wis muring-muring iki ngopo. Sebab napa? Nyepake sarapan dhewe, asah-asah dhewe kek anak ae sik teng klentere sik do jingkrung. Kek akhire mbokne muring-muring. Kek barang kekeselen apa dhewe sampai saka indel ceret gawe sarapan nganget oseng-oseng sampai dijaluki sangu keri-keri kesel-kesel latene kek sangu mak. Muring meneh, isuk mau wis rada awan titik kene ya muring meneh. Lagi niki melek nek anggere esuk njaluk sangu. Malah melek-melek ke putrane barang. Nggih. Kuwi jenenge melek ra weruh, wong tuwa akeh gawean ya gur menteleng ora ngewangi. Ngono-ngono nek njaluk sangu ya nang wong tuwa ora weruh. Ya ngulungi ning karo unang-unung. Putrane wis tekan sekolahan iki sik unang-unung. Padahal niku wonten pilihan. Aku kuwi mesti kelangan 20. Muring ya kelangan, ora muring ya kelangan. Aku arek ngenek menehi sangu ki arek nganggo muring men marem. Apa arek nganggo senyum men lega-legawa men anakku ya kepenak lek nampa. Niku pilihan. Coba nek dipenggalih. Apa nek unang-unung ya gek ora kelangan, nek tetep kelangan to. Saged ugi nek lega-legawa dadi sedekah, dadi nafkah dihitung infak. Ning nek angge unang-unung pemenang ngantek diundat-undat niku dadi batal. Ganjarane ra sida. Cilik digedhek kowe. Wow. Nguring-nguring anak nganggo istilah cilik digedhekke. Lah nek dipenggalih ya apa lek nyebul. Nggih. Nek ngenten to wong tuwa sik nek nguring-nguring ngundamono. Kowe mbiyen ki nek ora tak sekolahke, lah kaya wis ampuh lho wong tuwa niku nyekolahke. Kowe mbiyen ki nek ora tak susoni, lah dalah. Dono ganjaran tok niku ning gandeng diungkit-ungkit jadi batal.
La tubtilu shadaqatikum bil mani wal adha. Aja mbok batalke anggonmu sedekah dengan menyebut-nyebut ulang, apalagi sampai menyakiti hati yang kau kasih. Batal lho niku dono pun tiring-tiring ganjarane iki saking cilik biyen ngupakara ganjaran tok niku. Barang wis remakat kek cok marahin jalare muring no kek ngunda-tunda dek cilik. Ah niku. Kayak kenapa memilih mengungkit kembali sampai menyakiti hati yang diberi, anak atau cucu atau tetangga yang diberi? Ya karena pilihan itu salah. Kenapa salah? Mungkin yang mendasari bisa nafsunya, bisa pengetahuannya kurang. Jelas kayak menikah sepindah malih niki kita kaji terus. Berarti kepripun amrih mboten salah pilih. Nggih. Yang pertama, ketika manusia memilih itu ada dua jalan. Yang pertama, jalan kefasikan. Memilih dengan cara yang tidak baik, milih sesuatu yang tidak baik. Enten to nuruti nafsu bondo jabatan kanthi cara sing boten halal. Enten boten golek bondo sing boten halal. Eneng sik nyolong, enten sik boten kreatif nyolong ya gek ngerampok, nggih. Enten sik riko gandeng di jabatan boten nyolong, boten ngerampok jenenge napa? Korupsi. Enten sik menipu. Nggih. Jane bakul niku napa istilahipun nek jujur ngoten berkah. Ning enten sing bakul kurang jujur. Manuk wedokno semir dadi lanang. Nggih. Sapi kuru glonggong dadi antep. Kacang campur gombong niku dipilih sing apik-apik dek dhuwur ngisore gombongan ngisor dhewe watu. Beras ya disulap. Jadi dia memilih melalui jalan kefasikan, jalan kejahatan, jalan yang tidak baik. Kenapa? Yang mendominasi di dalam jiwa tadi adalah nafsunya. Dados nek menungsa niku nggunakake akal pikiran, nggunakake hati nurani, ke panca indera niku digunakan mencari hidayah, mencari ilmu. Bagaimana Allah mengatur itu, bagaimana Rasul memberi contoh tentang itu. Kemudian manusia menggunakan hidayah untuk memilih, maka tidak akan salah pilih. Akan tapi ketika manusia memperturutkan keinginan nafsunya, pengen muring turuti, pengen bondo penting oke, halal haram carry. Tapi ketika manusia memahami ilmu, apa yang Allah sampaikan di dalam Al-Quran, apa yang Rasul jelaskan, Allah larang kita mengambil barang dengan cara haram. Okay. La ta'kulu bainakum. Janganlah kamu makan di antara kalian dengan cara bil batil, dengan cara yang batil. Rasul mengingatkan, man akala haroma mata kolbu. Sing sapa wani-wani mangan ngombe barang haram, gunake barang haram, mati atine. Hajaballah li da'watihi. Allah akan menutup doa-doanya. Allah tidak mau mendengarkan doa-doanya. Wa dhaufa yaqinuhu, dan akan menjadi lemah keyakinannya. Mboten yakin nek infak niku dijoli ping 700. Mboten yakin nek wakaf niku menjadi amal jariah. Mboten yakin nek gemateni anak, gemateni putu niku mengke pikantuk piwales sik langkung sae. Mboten yakin nek benjang enten swarga, enten neraka. Mboten yakin nek enten piwales. Kenapa? Karena kemasukan yang haram. Kalau tidak memahami ilmu, tidak mendapat hidayah karena tidak mau belajar, tidak menggunakan mata inderanya, mata tidak gunakan, pendengaran tidak digunakan. Kemudian dia tidak mendapat informasi tentang kebaikan. Kemudian yang mendominasi dirinya, nyawanya tadi hanyalah nafsu. Nah, maka kemudian dia akan banyak salah pilih. Kamu kan nek wong niku nek ngantos wantun ngapusi niku syaratnya cerdas dan ora lalen. Nek wong rodok bodoh gek lalen kok ngapusi gampang kecekel. Mila jenengan sik kinten-kinten mboten cerdas gek gampang lalen ampun ngapusi. Nggih sinasa cerdas lan mboten lalen nggih ampun ngapusi, wong ngapusi niku mboten sae. Niku. Karena ketika dikejar, Pak kok konduriah meneh, mau lembur. Kamangka ming dolan. Nggih.
Lah garap apa gaje wingi ngendikake nek wis rampung gaweane. Anu lali mau ki silaturahim nang gone kanca. Nah, belok meneh. Dadi wong ngapusi rekoso dadak mikir alasan lho. Lah nggone sapa? Nah, arek sapa ya? Golek kanca tangga kantor. Lah aku mau ketemu ki anu rene iki malahan dolan malah nakokke bapak kondur dereng ngono ki. Oh nganu kleru mau andringe. Aku ndolani. Jadi ketika kita memilih sesuatu yang tidak baik, misalnya kita milih dusta, ya nanti kita akan direpotkan dan akan berkelanjutan kedustaan itu. Sama, ketika kita berani makan yang haram, kemudian hatinya menjadi mati, sulit mendapatkan pencerahan. Kemudian ketika kita berdoa tidak didengar oleh Allah, kemudian keyakinan kita semakin hilang, tidak yakin akan kebenaran. Waqalat ibadatu, jadi sedikit ibadahnya. Maka semakin memeng. Jadi Allah takdirkan sapa kelebon sing haram kuwi dadi sithik ngibadahi. Nggih nglilir salat wis wegah, infak eman-eman, poso wedi nek emah. Niku. Dados ngenten Bapak Ibu, menawi menungso niku dibagi tengah-tengah. Sing dhuwur niku wonten akal, sing dhuwur niku wonten ati, sing dhuwur niku wonten panca indera sing komplit sik tinggi mendet ilmune. Ke sing ngandhapne nggih padaran mengisor niku mewakili nafsu dan sebagainya. Maka sesungguhnya ketika manusia dengan hati nurani yang kemudian menggunakan akalnya untuk mendapatkan hidayah, kemudian dia memilih, maka pilihannya itu akan menggunakan jalan takwa dan kemudian akhirnya nggih munggah dan swarga. Tapi ketika manusia itu hanya memperturutkan keinginan nafsunya, maka kemudian hanya akan menjadi penyesalan yang kemudian endingnya dia akan mendapatkan tempat yang rendah. Sing rendah niku neraka napa swarga? Neraka. Mila wonten istilah nek swarga niku munggah swarga. Nek neraka nyemplung. Mboten enten munggah neraka nyemplung swarga. Nah niku dipenggalih ngoten pun enten nggih tanda-tanda wong niku nek ora nggunakake akal, maka Allah sering mempertanyakan afala taqilun. Allah menyampaikan dunia ini hanyalah permainan, sementara melalaikan, kemudian tipu daya, dan kampung akhirat itu adalah lebih baik bagi orang yang bertakwa. Allah mempertanyakan afala taqilun, kenapa kamu tidak menggunakan akal? Ah begitu. Nek sing cok mboten nggunakake akal niku jenenge napa? Nggih, kewan. Bedane napa kewan kalih menungsa? Nafsune padha, awake ya wis padha, dianggap padha enten awake enten nyawane. Sing membedakan adalah al insanu hayawan atau manusia itu adalah hewan natik yang berakal. Hayawanun natik. Al insanu hayawanun natik. Menungso ki jane kewan ning duwe akal. Mila men ape ya kayak kupluk, sarung, karena berpikir. Cobi nek mboten enten akale, ngaji gunting pleding. Umpama wong kok mboten nggunakake akal, berarti wong sing rusak akale. Berarti wong napa niku? Oh, edan. Sehingga ketika boleh saya terjemahkan dengan terjemah bebas, maka ketika ada manusia salah dalam memilih, milih mulya ning akhirat apa milih ina ning neraka, kok malah milih neraka, kemudian dia hidup dengan seenaknya memperturutkan keinginan nafsunya. Allah pertanyakan afala taqilun, kenapa kamu tidak menggunakan akal kamu? Nek bahasane kula, kowe iki edan apa piye kok milih donya dibanding akhirat? Nggih. Ning ampun nggih jenengan ngrenengi tangga teparo. Kowe iki edan apa piye diadani kok malah nandur kacang ngono. Engko iso salin musuh. Muni apa Kang? Ora balenono. Kalau diadani ngasar. Kayak kowe malah wur kacang. Lha kacang iki sik maringi Gusti Allah, kayak Gusti Allah iki sik maringi kacang kowe nimbali kon sujud sik kayak engko bali. Kok ngono isih nekat uwur wae dan kowe iki. Nggih, nek ngangge bahasa kasar ra ngoten niku.
Afala taqilun, apa kowe kedan? Berarti memilih yang salah rata-rata tidak menggunakan apa? Akal. Karena akal bisa untuk berpikir, memahami ayat-ayat Allah, memahami bagaimana petunjuk Rasulullah, kemudian memilih itu enten dasaripun. Tapi ketika manusia memilih tidak menggunakan dasar, tidak menggunakan hidayah, maka hanya didominasi nafsunya, maka akhirnya juga akan menjadi makhluk yang rendah. Summa rodatnahu asfala safilin. Summa sak banjure rodatna, kami kembalikan dia asfala safilin, serendah-rendahnya kedudukan itu. Illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Kecuali orang yang punya keyakinan. Nah, orang yakin kan ilmu dulu. Orang yang menggunakan panca inderanya, akalnya untuk berpikir, untuk memahami, mendapatkan hidayah, kemudian dia yakini. Kemudian dengan keyakinan itu dia beramal sholih, maka dia tidak akan dikembalikan ke dalam sejelek-jelek titah niku. Iki. Bapak Ibu yang Allah muliakan, sehingga saking mriki sakit kita tarik benang merah sedikit kejelasan bagaimana kita memilih supaya tidak salah pilih dan supaya tidak menyesal. Karena salah pilih endingnya akhirnya hanya menjadi penyesalan. Yang pertama tugas kita adalah mengembangkan bagaimana potensi takwa. Takwa niku taat dumateng Gusti Allah, nek wonten dawuh nindakake sak mampune, nek wonten larangan niku nilar, niku takwa. Terus ketika kita memilih kok menggunakan potensi takwa, misalnya nek jenengan suruh milih, Bu. Bune aku entuk rong pilihan, iki entuk rezeki rong lembar. Kowe milih sing atusan ewon apa pilih sing 10-an ewu. Nek jenengan kan milih wonten pilih pundi, Bu? 100. 10.000 ki opah ilahku mau manggul bagor karo buruh manggul kayak sing 100 lehku nyolong. Pilih sing halal ning Gus Didit napa akeh colongan, Bu? Nggih. Pilih sing halal tur akeh niku to? Niku. Sehingga ketika dengan taat kepada Allah, iya Allah ki dawuh, aja pisan-pisan sira mangan barang sing batil, dengan kamu dapatkan dengan cara yang batil, meskipun iki akeh, maka tidak akan aku pilih karena mematikan hati, menjadikan doaku tidak didengar oleh Allah, sholatku tidak mendapat pahala, menjadikan keyakinanku menjadi lemah, jadikan aku malas ibadah. Saya tidak harus menggunakan duit yang banyak yang tidak halal, tapi sedikit kalau itu berkah, kenapa tidak? Wong nek rezeki sithik cukup, oke ya kurang. Gitu nggih. Nah, niku berarti milih dengan cerdas. Tidak salah pilih. Meskipun ketoke secara napa zahir dia rugi. Ada ya bodoh temen to yo, ana bojo ngulungi mbok ya. Sing cerdas ngono lho ya milih ya 100. Ngapa kok sing 10? Lah kecolongan ora urusan. Lah niku berarti kurang cerdas dia. Biasanya pun orang memilih salah pilih karena kurang cerdas. Mila Rasul paring dawuh, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang cerdas itu orang yang punya kemampuan mengendalikan nafsunya dan dia memilih, dia berbuat, dia beramal lima ba'dal maut. Orientasinya itu tidak hanya sing penting duitku kayak enggak, tapi lima ba'dal maut, kepiye nasibku engko sakwise aku urip, sakwise mati. Itu orang cerdas. Nek bahasane simbok kula tembe mburi. Mikir kanane. Mikir napa? Kanan apa kiri? Kanan. Bupatine sapa wae aku ora ngurus. Wong sing dadi sapa-sapa aku tani tetep tani. Ning nek sing sapa engke aku dit ya. Lah niku.
Ora mikir sesuk besok apa melih 5 ba'dal maut, ora milih sok kene ning akhirat dimintai pertanggungjawaban kowe mbiyen milih pemimpin gak pemimpin mugi wong ora apik, ora ngajak sing apik, ora menging sing elek ning malah sebaliknya. Nah, kena tanggung jawab di sana remuk selama-lamanya. Kenapa? Milih 100. Nah, iki ra mboten enten. Oke. Lah ini nggih mboten namung masalah milih RT napa bupati napa presiden. Nggih, milih apapun pilihan. Nggih, termasuk setiap detik demi detik itu kan pilihan. Aku ki arek bali kek ngengen-ngen mau isine pengajian men ora dadi wong getun apa wis kek delok TV wae. Delok TV wae kek nyanyi nonton dangdut woyo-woyo. Itu pilihan. Apa aku arek istirahat engko tangi bengi gek nglilir gek salat. Itu juga pilihan. Enten to sik ten gardu yon-yonan remi sampai malam. Kayak akhirnya mboten sida tahajud nek kewengen lek bijen. Lah niku. Itu juga pilihan. Nggih. Terus monggo Bapak Ibu yang Allah muliakan, kita gunakan potensi yang ada, kemudian kita gunakan potensi itu untuk memilih. Nah, bagaimana ada 2 jalan sudah Allah terangkan. Kita dalam nyawa kita itu ada 2 jalan, yakni fujur dan takwa. Nggih, tapi disebut oleh Allah fujur. Terus kita niku nek wong biasa-biasa tok niku mesti dadi jahat. Mboten gelem sinau, mboten purun ngaji, mboten purun maca Quran, mboten maca hadis, mboten purun serawung. Pokoke gek sik waton urip. Mboten urip anggih waton. Gurange waton urip. Butuh mangan-mangan, butuh rabi-rabi. Maka nek kita cermati ayat niku wau Allah nyebataken maka potensi fujurnya itu disebut lebih awal. Wa taqwaha. Tapi juga manusia diberi potensi untuk menjadi orang yang takwa. Ngeten mawon gampang titikane. Anggere wong milih dalam hal apapun kok orientasine iki gur donya, niku kurang cerdas. Tapi ketika dia ngangge orientasi 5 ba'dal maut, mikir tembe mburi, niku orang cerdas. Nggih. Berarti nek wong iki gur mikir donya, sok ya dipikir sok, sik penting aku sugih, sik penting aku duwe jabatan. Akhirnya jalan yang digunakan jalan kefasikan. Sing penting aku untuk duit akeh, ora usah dadak nyambut gawe, aku ngerampok, aku nyolong, akhirnya menipu dan sebagainya. Dia akan menjadi orang-orang yang menggunakan jalan kefasikan untuk memilih. Tapi ketika dia kemudian mau berpikir, mau menggunakan hidayah Allah, mau menggunakan potensi panca indera untuk memahami ayat Allah, bagaimana memahami, bagaimana Rasul mencontohkan, kemudian dia gunakan itu untuk memilih. Nah, insya Allah itulah orang-orang yang tidak salah pilih. Mila ampun tertipu nek enten wong milih donyane ke akhire Allah paringi ugi donya saengga gemebyar, nek bahasanipun boten sah sulap. Boten sah napa? Sulap. Nggih. Nggih. Tapi Allah dawuh lumantar utusanipun Allah dawuh ngeten, lumantar utusanipun niku. Rasul sing didhawuhi supaya menyampaikan kepada kita. Ungzur. Nggih. Nek masalah donya niku Allah dawuh lewat Rasulipun supaya kita melihat dengan sama. Ungzur. Delengen tenanan. Ilaman huwa asfala minkum. Delengen wong kang sing kahanane iki sak ngisormu. Nggih. Terus nek masalah donya niku ampun delok sing sak dhuwur-dhuwure, ning kan delok sak ngisore. Wala tangdur ilaman huwa fauqakum. Ning aja mbok deleng wong sing sak dhuwurmu doh. Nggih. Dadi nek donya niku kon delok sak ngisore, nanti akan pintar bersyukur kita, akan memilih jalan yang takwa untuk lebih banyak bersyukur dalam hidup. Sabar, syukur begitu. Nggih. Dadi masalah donya ampun diwalik. Donya kok ndelok dhuwur. Pak lah kae biyen nyambuti gawe bareng kae wis iso tuku roda loro kok
Jenengan kok kurang pit ondel terus. Lah piye karepmu? Aku kepengin tukokno roda telu. Nah. Gah kalah karo tanggane. Akhirnya ngangah-ngangah sing duwe pit ondel ya ngematke motor, sing duwe motor ngematke mobil. Nah, terus kene niku nafsu ngoten niku dituruti akhirnya bisa jadi mengambil jalan pintas, mengambil jalan fujur, jalan kefasikan, jalan kejahatan. Okay. Tapi ketika kemudian kita melihat di bawahnya, rapopo duwe pit ondel lagi ini kono kae guru melaku. Pit ondel wae ora duwe. Ambek aku kur duwe pit ondel nek dienggo cok ngelok ke sing duwe. Nek gepok niku ora jamne krek-krek. Nek kanggone sing kurang syukur ana pit kok ya ngelok ke sing duwe kere. Kamangka nggih mboten muni kere. Begitu. Nek sing mboten kuat mental iki nyolong, ngapusi, ngerampok, ngoten ta? Niku. Tapi ketika melihat, oh iya toh, lowong aku isih iso mlaku, ora duwe motor apa-apa lagine kono kae lempoh. Nah. Sing lempoh ya ora kek gantung. Ya disyukuri. Kok koyo awet temen to Kang lempoh uripmu ya to. Ketok elek ora berbeban. Lah piye to aku tak syukuri lempoh ngene isih urip, lagine kono kae wis ora eplek-eplek. Nggih. Dados nek ndeleng masalah donya ndeleng sak ngisore niku tetep bisa syukur. Nggih. Niku. Ini nek masalah agama ya kita lihat itu masih muda. Kenapa sudah rajin? Sementara aku sudah tua kok masih malas. Nah itu. Jadi ampun diwolak-walik sehingga pilihan kita salah. Aten mawon Bapak Ibu yang Allah mulyakaken. Monggo sak mangke sik kinten-kinten jalari kita memilih jalan kefasikan niku napa? Misale nafsu, benjang dipelajari. Nafsu niku kepripun carane ngendhaleni? Karena potensi muring enten, potensi ngapusi enten. Gitu nggih, potensi keset enten, potensi medhit enten mboten? Enten. Nggih. Niku nafsu-nafsu ngoten niku. Nah, ketika nafsu bisa dikendalikan kata Nabi, kemudian kita berorientasi ke depan, itulah orang cerdas. Nyulik mawon sekedhik. Menawi Imam Ghazali mengumpamakan nafsu niku seperti kuda liar. Seperti apa? Kuda liar. Maka cara mengendalikan nafsu mirip-mirip dengan mengendalikan kuda liar. Nggih. Lah niku kepripun caranipun mengendalikan kuda liar? Jangan kemana-mana, benjang malam. Malam Selasa menawi dereng rendeng ngaji meleh. Nek pun rendeng kena oncek kacang to niki. Wong pun oncek. Berarti sinasa rendeng nggih ngaji. Nggih, insya Allah. Sebagaimana mengendalikan nafsu. Sing marai kita kejelomprong niku rak niku. Niku kita mendet piwucal bagaimana para ulama, bagaimana Nabi berpesan, bagaimana pesan Allah untuk itu, sehingga kanthi kita nyinau mugi-mugi kita saged memahami, menyadari, meyakini juga saged ngamalaken nggih. Sehingga kita dados tetiang ingkang boten salah pilih, kita termasuk tetiang ingkang kelompok-kelompok sujune, boten kelompok idaa. Sehingga bejo donya bejo akhirat nggih. Amin. Monggo kita pungkasi pengajian dalu punika kanthi maos lafal hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.